Karisma Arga. Siap Bre. Yo Mbak Kakung joget monggo. Mbak Kakung. Anda pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Alah katingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Alah kebetulan Pak Suryono, monggo Pak Suryono. Mas Arif, terima kasih. Mbak Kakung, Badi. Sehat selalu Mbak. Itu belalah wong legan sarane yen boleh momongan. Niki blonjo napa Mbak yu badhe pindah. Belanja ning pasar baik perawan rondo buatku rapat tak penting aing macan hari ini kok bambu apa metu iki? Joget Ren. Joget aku. Ada aku. Ada tindak Pundi manis. Alah katingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewe lah opo ora kowe cari arah wedi timbang nganggur aku lo kelengan jane Kelarasan mas alias kebetulan. alah kebetulan ya, tatap mata saya. Ya. Tatap ya. Siap, hilang. Oke, wong langan omongan. Niki blonjo, mikmu sing biru mati-mati Kang. Ketindahan. Baik perawan rondo buatku raat penting Semarang mas koko bilang opo anting-anting suha-suha yo ben rondo dicemen tapi Sugeng Rawo menika panjenenganipun Bapak Haji Bambang Setiawan Budi Santoso Bapak Lurah Kalurahan Kepek ngaturaken Sugeng Rawuh. Sugeng Rawuh Pak Lurah. Matur nuwun awit rawuhipun. Nggih. Rondo kempling sampun lho Mbah Kakung. Sampun Mbah Kakung. Napa melih?